Kon kowe ora lak kain nyongke ora bisa. Ya. Iya iya wis. Mending kono mangkate ngene mobil. Ya. Lah nyong karo Rika. Anjing kotak digencet nyet. Dipletek kaya kowe. Tapi sing arane wong-wong urip kowe pancak-pancak nyong. Golek itu luwih mulia timbang menungsa. Primen sih. Sebabe bisa dites koning imane. Loh, golek duwe iman eh. Sing anane wong nyoba iman, iman kuwi kudu dicoba lho, Pet. Iya, iya, bener. Ya, sekali-kali ke kiai-kiai dijak mendem. Iya. Iya. Dites ya imane ya kuwi. Kadang-kadang kiai kuwi ana ya santri ya ana iman kuat imron sing ora kuat ya. Iya. Jare bapakne nyongke ngomong Susmono, sing arane wong iman kuwi ning arepane wong akeh ta karo anane sing elingen. Anane sing nyurak-nyurak. Iman kowe ning jroning kamar karo wong wadon sing bloes sing dudu bojone dudu anake. Kowe ning kono. Mulane yang wanita ding wis, imane nyong karo imane wong mesti hebat imane golek. Sebabe golek kumpul kebo lanang wadon ning kotak laka golek meteng. Oh. Primen? Ya bener loh, ini kan golek meteng. Sebabnya apa? Golek kowe sudah ditinggalkan, sudah meninggalkan nafsu. Orang ngandel ke, golek kowe selaka apa-apane ge, Bro. Sahwate teratur. Iya. Iya ya. Berarti huda linas petunjuk kanggo gawe manungsa. Quran kowe citakane manungsa, manungsa dicetak nganggo Nur Muhammad. Syariate melalui bapak karombok teman ini ya kowe. Iya ya. Tapi menungsa kan bahannya kan jijeni kan. Apa kon perasaan? Orang tua ini pangsanya. Eh? Oleh ngetok nata kayak yang kepenak. Iya. Ejuh, ya gitu ya. Tapi yang ngerbarangnya nempel yang kelambine kon, kon mesti jijik. Paham? Kan berarti diciptakan dari barang yang hina. Iya benar. Iya ya. Iya. Tahu anak mantan anyar kunau ya. Iya iya. Lu berarti garap kayak gue, maring kolam mau subuh sih, kecret ngopin. Tangin akeh sih. Pengantin kuna, orang yang pengantin saya ini, lah gue simbae, pan subuh, yang aneh subuh, kepelarak perut beg. Dicekel durung dadi bocah wis mbanting simbah ya kok wong ngowo kon ta awan lan ya srenteng aya rek nyong karo mamah Haryo Mbah Nare yo sing bonang sapa kae anake nyong nomor loro kowe si Cidra iki Cidra dah kowe kon bukan lakas sing dicekel nyekel setrum bo. Oh anak ya gue. Kalau ketipung kok. Kalau ketipung. Ya Allah anaknya udah gede-gede mungkin pokoknya saya jajar. Muhammadiyah. Nyong tahu nikah karo Muhammadiyah. Iya. Yang mulanya nyong ke Angel Muhammad NU. Kon aja macam-macam kon. Kon saya kira nyong lagi sergap nemen karo Gusti Allah ya teng. Iya. Nyong sangin sergap karo nembah karo Gusti Allah sembahyang subuh petak pun juli limang rakaat. Oh. Rao di goblok. Primen. Malah ngawak masa subuh limang rakaat. Ora kowe masalah Muhammadiyah karo NU primen. Bisa rebutan doa kunut primen. Lah wong NU-ne ya goblok Muhammadiyah ya tolol. Dongang kok ribut-ribut. Bayang 11 ya ora apa-apa sebalang 13 ya monggo sing penting sih sembahyang. Sing urung gelem sembahyang yu dicak bareng-bareng aja. Kene panyembah karo Gusti Allah pecicilan. Traweh ka 11. Sing 11 traweh ka 21 yu. Setan kowe peti. Mulai masuk kene kene. Hawa kowe mau hawa nafsu. Marakna ora apik sembahyang tapi marakna ora apik ana. Fawailul lil musallina alladzina hum an sholatihim sahun. Kaya ku sembahyang sing bener, jadi pengen selamat. Selamat kok selamat.
ilatnya serapang dah dari ngomong. Ya, ada teng, ilat teng gula ya. Tak ilat kau langsung modar. Kaya kue kan. Hudalinas, citakan Quran kue citakan. Arana wong sing mengsol berarti kue dudu citakane, sing salah sing gawe. Ish, kan sing gawe. Sampeyan tau urup wayang Betara Guru bleh. Wero, bagus apa ora? Rajane wong bagus. Nah, Dewi Ciptanana ayu bleh. Ayu. Betara Gurune bagus, Dewi Ciptananane ayu. Carane gawe ora apik, lahir anake Betara Kala buta sing medeni. Kaya kowe dadi nggarap wong wadon kaya kudu ana tata carane. Warai tem. Dimen? Warai yo. Kanti warai. Ya iyalah. Praktekna. Kaya ilmu soalnya. Angger kon pengin duwe anak lanang. Iya. Munggah sikil tengen maca bismillah ya. Iya. Anak wadon sih pimpin. Anak wadon munggah sikil ki wae. Oh, kaya kowe. Iya. Lah misale nyong Messi pengin durung duwe anak lho. Ya jadi pangklok kena. Oh. Dasar. Ya paham. Ya wis. Lek jare papa ning nyong, okay. Susmono angger bisa, angger pan ngetok kena, kowe kudu salawatan. Iya. Ya, ente bisa kesajaban sukmane Kanjeng Nabi Muhammad. Muhammad Muhammad. Ya wong kuna sih ya. Wong kuna kaya kon mana pan mangkat kerja ya macane semilah. Wis, yen ora surat peteka gitu ya. Ya, cangkeme ta ngomongnya kayak gue tapi hati nih jalanannya temenannya ya. Iya. Gusti Allah kan orang pan cerita ilmu nih, orang pan cerita fasih, orang pan cerita apal Quran nih. Iya. Liya bluwakum ayukum ahsanu amal. Kon wayung pinter temen sih teng. Yo bisa nemung kiye-kiye nek tok. Iya. Mulane dalangar pinter ngaji ya kaya kiye. Puasa lah kan dalang bayo ya. Iya. Karena nyong bisa melu ngaji ya orang ketang mang-mang ibu mboran tuh rasane. Alhamdulillah. Kenang gua bayar fitra kaya kiye. Iya. Sing penting disyukuri ya dari tok. Iya. Ya kaca-kaca nyong dalang kabeh ya pada melu. Mas dos aku melu ngaji alhamdulillah kelompok wayang santri besok yakin temenan wis pokoknya tak pikirin temenan ke grup dia lah ya, Mas ya, Nardi ya, apa ya tak cecek remo besok angker kampanye apa digedekakan menjadi tim satu kesatuan ini orang sana nggak sih pasal-pasal ya bleh ya. Tenang bae Mas Dedi ini perangkat untuk kampanye Mas Dedi jadi bupati mulane mulane iskon ge pi Quran kuwi citakane hudalinas sineng kono wa bayyinati minal huda wal petunjuk bagi manusia ya juga kanggo gawe mbetakaken Quran kuwi nggo ngetes kaya wong ilmune pinter kaya akhlake prime paham pinter tak kalah karo setan nang ana wong meneng ketek ngene ayat kursi tak tulis nang tempelan nang tembok malah setane luwe apel kurang alip lam kaya setane malah sinuduna setan kowe apal Quran cuma sayange setan orang ngamalaken Quran pada bae wong ahli hukum tapi orang ngamalaken ahli hukum malah ngenggok-ngenggok nang hukum nuduh-nuduhaken ke sing korupsi ora dihukum ke sing korupsi ora dihukum ke sing korupsi ora dihukum prengasane oh iya ya iya seneng bae tenan kontrol manis kon is sing kontrol kae sing undang nyong kae sing kontrol anger nyong ora dundang kon ning sian dong ya nyong ora sinau nyong ora gak golek kok letarane golek timbang sabulan kaya wong jamur ya tekane kene borang ya oh iya ya sih kaya gue nah, Quran gue temurune melalui malaikat Jibril. Ya. Oh Quran gue saka Gusti Allah melalui malaikat Jibril. Iya, anger sing Gusti Allah langsung maring Kanjeng Nabi artine hadis qudsi. Ya. Oh kaya gue ya. Quran gue diturunaken saka Lauful Mahfud. Mahfud kolik. Kayak ini nyong gue oh diturunakan saka Lauful Mahfud iya
maring sama dunya, sama itunya. Ya kowe langit singkaton sakanging sorpet. Singkaton kowe ning kono. Paham? Iya. Kuwi namane langit tingkat siji digawe saka apa, langit tingkat telu digawe saka apa, langit tingkat pitu digawe saka apa kowe ku anak. Iya. Tapi kok tak ngaji tahun ngarep. Insyaallah. Iya, ngotok nang saiki kok tahun ngarep ora diundang maning ya. Iki arane teori pemasaran. Salimi. Salimi. Iya. Lah kue Quran diturunakan sesuai dengan asbabun nusul atau sebab-sebab tumurune Quran ana wong mendem mudun pada baik karo puasa. Puasa primen. Puasa ke pertama-tama ne imsake ora jam 4:30 pet. Iya. Ora fajar sidik, fajar iki ana loro. Siapa bae? Fajar kadip karo fajar sidik. Oh. Fajar kadip itu berarti fajar tapi goro. Katanya ini meledek, sebulannya sering ini urung metuk. Iya. Tapi yang ada fajar sidik, fajar sing temenanan. Kue gemien puasa pertama kali turun, diturunakan kue ayate kue, diturunakan wulan Sya'ban atau wulan Ruwah. Perintahnya, iya. Barang wis berjalan, bukane jam 6 sore, kayak biasa buka lumrah imsake jam 10 bengi wis si keprime mulane kuwi asal usule kaya kuwi lha bisane saiki ana imsake goneng kuwe goneng fajar sithik iki kaya kene critane barang dilakoni wis pas imsak para sahabat isih akeh sing ngeloni bojone ora kuat dong sahabat ta wong bojone kan akeh ora kaya nyong iya bocah siji bae kaya ngarang-arang kambah ya. Oh, kowe kaya kowe. Iya. Lah terus, lah para sahabat pada keberatan. Barang sahabat keberatan matur karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi njaluk tolong lah. Lah, yang patang jam tok lerene, yang ora kuat. Nembe ngilir bocah kanan, nembe udar-udar wis imsak. Ya. Kuwi ana tarhiman sing disengiti wong puasa ya ana. Oh iya. Sing disenengi wong puasa ya ana. Tarhimane sing asyhadu alla ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka al-jannata wa na'udzubika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cepol dok, lok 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 lok. Anaman yang tarhiman sih disengiti wong puasa. Iya sih Bimen. Ayo. Ya Arhamarrahimin, irhamna imsa. Lah, nempi utut. Ya Allah. Oke. Siji maning teli mengko wayangan. Apa? Sing arane Lailatul Qadar kuwi apa? Lele keder apa lele? Deleng pur kaya apa pur ngaji pur. Surat Inna Anzalahu pur. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Ya. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin salam. Salamun hiya hatta madla'il fajr. Sadaqallahul azim. Sindene dalangan terus bisa maca Quran fasih kaya hebat nemen ya. Siapa ndin guru? Gurune siapa sih?
gurune kon. Sing ngomong sapa? Lebih geblak nyorane lagi geblak-geblak dada kaya kiye. Gurune ya sing ngajari dudu kon. Ora nyotang mek dada tok kaya kiye. Tak kira raimu. Gendah saja ditonyol-tonyol bae ye pitrae larang tak sikut to li. Purwandi. Dalem. Kuwi sebab-sebab temurune surat kuwe iki kaya kiye. Pripun? Sing ngajari ki Mahfud. Nggih. Kemien jaman Nabi Isa alaihi salam diceritakaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana wali sing tetapa 200 taun arane Sam'un. Oh, Sam'un. Iya. Sam'un primen. Berjuang menegakkan hukum Allah selama sewu wulan. Lan genahe genahe kok isine patrinan kaya kowe berarti perkase sewu mrek. Arane bokong las-lasan. Iya ya, iya tuli ana sih litik gincune ana. Ayolah, Pak. Senajan sing paling berharga tapi anggar pas sujud, fasjud wah tarif. Sapa wonge gelem sujud mesti perek karo Gusti Allah. Ya mesti kaya iki mbora dalang ngisor. Sing paling hina jenging nang dhuwur ya iki ya. Dadi sujud kuwe ndas kudu luwih ndep timbang bokong. Angger ndas karo bokong pada arane dudu sujud. Siapa nglabruk. Iki sing labruk ya pet pada iki ngono ya. Yang labruk ngatang-ngatang jengking njiplong pirang-pirang ya weh ya ngepret ngantem ngecup njerutuk ya coba percobaan kok kene larah kok beprimen sampun brimen sampun. Sam'un berjuang selama 1000 bulan lawan wong-wong kafir. Wong kafir ngantikan judek di keprimen cara ngalahna Sam'un. Tiba-tiba ana salah sawijine wong kafir sing dadi sedulure bojone Sam'un. Dalam kitab lain bojone Sam'un arane Delilah. Kegolongan kafir kures. Delilah. Iya. Delilah ta bojone Samson. Lah kuwe sing dimaksudna Samson, Sam'un kuwi Samson. Ya Allah. Kae pangandikane Kanjeng Nabi. Iya. Samson, Sam'un. Terus primen. Si Delilah bojone Sam'un dundang. Ki meneh no. Laku. Ana apa? Kon butuhe apa sih kebenaran Samson kuwe, Sam'un kuwe wonge mlarat pas-pasan. Sedina mangan, sedina ora, ki paribasane lah. Iya. Dituduhi emas, dituduhi berlian, dituduhi apa bae, runtuk. Lah, pik temen masih gonyong ki engko kon kabeh tapi kon go bengi, kita gawani tali tambang. Lanange kon ditalini ning amben ya. Bojo bisa kaya kowe. Sing arane bojo ke ora kudu ketemu ning dunya, kudu ketemu ning akhirat, Pak. Sing bener ta bojo ke kudune ketemu ning dunya ya ketemu ning akhirat. Satya. Terus primen. Nuju sawijining tina. Sam'un dibanda karo bojone. Sam'un melek. Ana apa nyai cara nenggenyo? Angger caranya ada apa sayang? Aduh. Kenapa kau ikat aku dengan tambang? Anu yayang, bilang yayang ya. Kayak kia aa, aa apa? Aa apa Bisa nih kulo niki ba? Anu nale ni sampean? Mergane napa? Mergane kulo kepengin uruk kesaktian ni sampean. Jajal kayak apa? Bisa buti apa ora? Gampang wong ayu. Gus, tugel tambangi. Terus primen, kafir kuresnya primen. Orang leren orang. Bojone Sam'un si Delilah dijanji kena digawek na umah. Cara nengkene toko na mobil, toko na sawah. Didagangnya apa dimodali? Asal mengkobengi bojone kawan dibandang nganggo rantai.
kante iya. Terus Samson yang ngomong ayak kowe bisa nyong dibandang ngora antek bapak nyong kepengin sampean saktine nganti tekan ndi. Oh kaya kowe dip budi blas rantene tugel. Kowe rantai temenan ora kaya rantene libet rantai-rantenan kae. Oh iya. Terus primen. Bojone sampun domongi maning, goleti kelemahane. Ya kowe, nuju sawijining dina lagi kelono bar kelono sampun. Mas, sampean donge keselemahane apa sih, Mas? Dilala sampun ge wong ora ngeh yen bojone kuwi dadi kaki tangane kapir kures ya, Ben. Iya. Ngomong kelemahane nyong angger dibandang nganggo rambute nyong, kuwi nyong ora bisa budi. Angger nyong budi daginge nyong kekiris balunge nyong tugel. Ya kowe. Barang lagi turu nyata bojone sampun ngetok rambute sampun ananem sing telu gombanda tangan sing telu gombanda sikil barang wis dibanda sampun tangi nangis sampun bojoku gadekon kaya kie cobi bapak sampean budi bisa apa ora bisa anger nyong budi mengko tugel tangane nyong tugel sikile nyong. Krungu jawaban kaya kowe bojone sampun ora nangis. Malah dheweke gemuyuk. Wong kafir kures domowe, sampun wis tak banda, wis bisa dilumpuhno. Gretuk. Sampun dicekel cek, ditenduangi diantemi digawa maring tempat pemotongan hewan. Wah, sampun di cukil matane. Dicukil matane. Iya. Barang wis dicukil matane, diketok tangane sampun. Akhirnya malaikat Jibril marani, "Ya sampun, kondonga mesti dikabulna. Sampun donga, nyong kepengin Gusti, matane kula dipun wangsulaken, tangane kula dipun wangsulaken." Terus gedhok bumi duar wutuh sampun tangane apa rubuh rumah pemotongan hewan kafir kures kerubuan saka mati kabeh bojone termasuk bojone mati gepeng ketindian saka. Lah kowe barang kaya kowe Kanjeng Nabi wis cerita kaya kowe para sahabat matur Kanjeng Nabi panjenengan kula aturi munajat kalian Allah supados kula para sahabat diwenehi kekuatan kaya Samun supaya bisa tegar 1000 tahun berjuang membela agama Allah. Kanjeng Nabi munajat nyuwun kali Gusti Allah temurune surat Inna Anzalnahu. Mulane wa ma adraka ma lailatul qadar, lailatul qadar khairum min alfi syahr. Luwi apik timbang 1000 wulane. Sampun kowe maksude kaya kowe. Lupit sendeng. Dalem Kyai. Ke anake sis Hasanuddin sing arane Raden Saka wis balik saka pesantren. Siap meneruskan perjuangane bapane. Nggih. Hayya bina hayya sahibi nattabi'ul umur
Raden Saka dalem Kanjeng Eyang. Kula badhe taken sejarah perjuangane bapane kula kalian ibune kula. Selendang. Apa Kyai? Ki diceritani kon sing weruh dadi saksi sejarah. Kon ya kena. Nyongge bagiane waktu kuwi bagian masak. Iya. Ya benar panganane para pejuang-pejuang. Iya, nyong ora melu-melu kon bagiane. Oleh wong kecing. Untung duene kalian masak kon. Orang yang masak tembak. Niki kaya niki den bapane sampean mati syahid. Wah, peluru ditembak namaring bapane sampean diterodot Raden Hasanuddin. Buar. Nganggo keris bapak ditangkisi ora masuk akal. Tapi sing arane wong e ya anak keseleo ya. Bapane sampean karo ibune sampean ditembak nganggo peluru inten. Kelemane bapane nyong. Iya, mbuh sing ngomongna sapa bangsat kowe kaya kowe. Ki ana pejuang mesti ana pengkhianat kowe mesti. Bener. Ning kene lagi berambat-berambat, lagi berjuang-berjuang ana pengkhianat. Kaset didole jare wit. Iki kaya ya Allah. Ngrocoke purnemen kaya kana. Tulis saben panitia diceluki kaya ya Allah di. Ki bocah kaya wis kan mari kan sabar dang sabar kaya ngulik apa ngulik tukang becak iya sabar ya sabare yo pan ngulik tukang becak iya kalem bae kalem bener kiai nyong anger pan cerita nyong go soale bukan nyong nangis paham kelingan anak nyong mati gugur tapi aku seneng sebab sedane anak nyong bapane si sadat kue mati syahid dadi berjuang memperjuangkan bangsa dan negara merebut kemerdekaan mempertahankan kemerdekaan lah bocah-bocah saya iki separo lah padha diceritani masalah perjuangan saya iki saya film-film perjuangan wis laka iya kukut wis laka contohne mulane bocah saya iki padha lah memaknai kemerdekaan sakarepe dhewek ah ayo syuk kayo gede. Enak nyoar mikirin bocah saiki. Para pahlawan pada gugur merebutkan kemerdekaan, kemerdekaan, memperjuangkan harta yang paling mahal yaitu jiwa raga dan nyawa. Nyawa. Dia perjualbelikan dengan perjuangan. Tetapi kenapa? Setelah merdeka jadinya begini. Nangga bayang pe kaya ora larang ya. Ya kan hubungannya apa kok? Iya nyong mbok ngger kaya ngaya ya Allah. Semangat. Semangat. Semangat ya mau kas telepon-teleponan soalnya. Ayo. Ketemu kok. Kepriman? Pan ketemu. Pan ketemu tadi. Engko tanggal 1 ya pentas Boyolah. Apa Banyuwangi langsung ering Bali ya. Bulan madu. Nggih. Nyong melu teng. Oh, ra bulan madu maksudnya bulan itu kita menjual madu, madu ya. Bukan saya bulan madu temenan ta nyong pan melu. Terus keprimen nasibe Paman Saidin. Lah kowe pamane sampean top nemen. Nyong sing indili. Nyong kita mung ndrekok tok ya. Lah wong nyong bagiane masak kok. Pamane sampean barang weruh kakake meninggal dunia. Ngamuk mangko pedhong dibopo tial. Tiuli mbabati gulune landa kaya mbabati gandul. Tial. Terus keprimen. Bubar benteng cangkringan sepi landane bubar. Para pejuang rayah senjata cek bengi. Pamane sampean Saidin si macan gembong lagi istirahat lah kue ana wong ayu nganggo bakul gawa panganan terus keprimen pamane sampean diberki
Jare mun ini kula niki tiyang dusun, melu seneng ana pejuang, monggo kula aturi mangan iki panganan ponggol, makane waktu gue kentengan. Kentengan bahan makanan. Mangane ping kanggo bokol gedang ana apa ta? Terus barang wis dipangan. Panganane ngandung racun, panganane ngandung obat bius. Pamane sampean kelalen bocah wadone dikemblong. Ora ngerti ning agama tledor ning wos wendos. Wos wendos siapa? Wong wadon. Barang pamane sampean lagi sitrohat kekeselen oh ya Dian. Ping telon Dian ayo kowe ya kok ya iki. Digrebek karo londo Saitin si macan kembung ditekel ora dipateni sebab nggo weti-weti para pejuang saiki digantung ditahan koneng alas cangkringan ora dimangan bertahun-tahun. Kejem temen landai. Kejem kok. Mulane sampean besok meneh kowe mikir, mari wong wadon kuwi temen berjuang ki dilempengna. Perkara wong wadon kok ganti yang harus sama wis berhasil. Gampang kan bojo-bojo. Sekian dan terima kasih. Begitu nggih. Okay. Spentol ya konsep. Honore. Nyuwang ngrendonga top nemen kok ngantekan kaya panas selimi ndol nemen kok sadat dalem kanjeng yang keh keris tinggalane bapamu gawanen terusaken perjuangane bapamu tulungin dingin pamanmu Saitin si macan kembung. Sawise Saitin macan kembung wis manunggal karokon tancepaken bendera merah putih kuning benteng Belanda cangkringan dudunaken bendera merah putih biru landa Jenderal Van de Bol gubernur jenderal sing nyengsarakaken rakyat sakatunggal patenana inggih ngestaken dawuh kanjeng eyang kula nyuwun pamit sing ati-ati. Cukup ilmumu sliramu tak pondokaken ing pulo Balhas supaya sliramu bisa menegakkan kebenaran bela tanah air hubul watun minal iman cinta tanah air adalah sebagian dari iman lumantara kalben swarga kang bakal mabak sliramu umpamane mati mati kang utama aja nganti mati niska kula nyuwun pangestu mangkat angger. Allahu Akbar. Yes, Allahu Akbar. Kon panah apa? Ngonding. Eh kadek. Keh. Singarane wong bener miki wong sing arane wong sembayang ya ana wates. Ana wong sing dipunjuli tapi ora gelem ya ana. Contohnya wong numpak bis pan mudun Brebes sing Semarang dipunjuli tekan Tanjung ya ngamuk. Kayak kowe kempul ya kayak kowe dang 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 dang.
Nyaur wingi. Nyaur wingi. Wingi terlat terus. Kaya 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 enti wong matane kaya nyongpan jaluk arane supaka pusaka apa? Pusaka pusakas luwih luwih es burine kaya miki si siapa? Sugrat Raden Saka kayak dengan pusakane bapane nyong dengan ini nyong ya perjuangan sih PDI Persatuan Dunia Islam kon kan wistak ngein ajian lembu sekilan dah kayak lembu sekilan kayak berat beratnya primen kayak kaya opet ya primen lembu sekilan kayak kaya London nembak nyong buar perangasannya si nembak kena padahal kurang sekilan. Hebat, hebat. Kurang lembu sekilan. Betuli ke kon aja pedal-pedal bae nyemen cerita. Wana pedang maning yang dipedang. Dus, pengasane sing medang nyong kena. Padahal kurang sekilan. Hebat premen barang nyong ngumpuli bojone nyong, pengasane nyong wis kena padahal kurang sekilan. Ya, bojone nyong ngamuk-ngamuk premen, Mas, premen. Kurang sekilan wis metu. Ayo berat to. Gandhe. Ora gelem gandhe tak tek tek sampeyan. Mari kiai kapan nek walat lho. Walat pemen. Salimin. Ya wis kon panjaluk aji-ajian sing anyar. Iya, ulo. Sampeyan kepengin nyong slamet beli sih. Aduh, aku pengen yang selamat ya. Nyong tak nekat, teman. Tak sowan ke kembali, teman. Shhh. Ngondingin jago. Nangane mutung. Tak nekat, nyong, teman. Tak nekat, nyong. Temenan, nyong tak nekat. Shhh, ngondingin. Kon panjaluk. Iya, akhirnya nyong orang dingin. Apa sih, karena orang dingin aja-aja. Cuk nekat, nyong. Suka tak nekat, tapi nekat. Jadi orang dicekeli. Mantap, los. Mana kalau orang mirat penora mana perlu ngajar ni orang sing kaya konya akeh otak kurang kon luru adaukan kelapa ijo sip ye aku sip nemen ye kan kelapa ijo dipacali ye terus banyuning wadus tok isine dibelah isine diguang ora kena mangan kelapane sip patoke sip diresiki patoke diresiki ya kon luru pasar contone pasar si tanggal iya jam sange sukon tongkrong yang tengah-tengah yang pasar patoke disangga kek ya iya terus kon ngucapaken kelima kelimae primen ki rokna sih temenan gitu rokna aja kok si kelalen ki wis kelimae primen mas mas dirokna mas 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 paring-paring mas paring kayaknya maksudnya kok ngemis kepret lek ini dikongkon eh kita harus hati warip itu kebagian sama dina mana lu udah bukan kelapa hijau anak apa yai batang ya ya jaluki kelima kemudian ngemis-ngemis tau lah kok batok kenapa kya usaha senangnya yang kayak ceritanya miki ya kayak metuwa kayak tundaga no duk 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 iya pit lu pit apa balik kanan eh ke busa oleh ajian apa batok
Patok sih gua apa? Mau ngeprok raimu, Mbok. Ribut. Bapak kudu. Tuh selenteng odor. Kepri men? Selenteng odor. Yang ngodor. Nyongoli serius nemen muni kondur dah bukan lapa ijo anak apa kok. Tak kira gua gawe apa mbok, apa mbok ilmu kekebalan ya. Sampe tak ngen ilmu gelem-gele. Ilmu apa? Ilmu ketik jayaan. Nice, bener. Sarate kudu ketik ninge. Mau tak luruna krawe sampean. Ngaji yo. Isine Quran gue ana birabur. 6,666. 114 ini surat. Surat. Mm-hmm. 1,024,000 huruf. Kayak lagune. Ya, 30 juz. Lagune arane isine Quran. Yo, dados.
Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala. Dek ayang apa kayong ora pati jelas miki jajal. Ora jelas. Kata-kata-kata-kata-katane bae dilan. Iya. Ayat Quran kabeh namewu kunjul namatu sewitak rungu. Ayat Quran kabeh namewu punjul namatu sewidak rungu kang sewu nerangake perintah sekehe wajib fardulan sunnah. Oh, sing maning, sing sewu maning. Lan sewu nerangake larangan kang sewu nerangake janjian. Sewu pengancam ingkang meteni, sewu cerita dongeng kang peni. Ya Rasulullah, salamun ali, ya Rafi ashani wa daraji. Ya India, India. Tidak kaya kena isi no kang. Iya. Pelurut boy. Anak mana ini? Terus ane. Kimi kau nembek sewu terus. Sewu anerang ake tulada supaya ngerti tur manjing dada. Sewu anerang ake tulada supaya ngerti tur manjing dada kang lima ngatus anerangaken halalan haram dijaga temen. Bisa ya rampung sisi maning. Sisi maning apa maning? Satus ing tahlil tasbih anutup. Oh, tahlil tasbih kuwi ana 100 ayat ya. Ana. Iya, terus. Supaya pada tentur tinutur. Supaya gentur tinutur artinya tutur tinular. Iya. Iya. Ingkang sewidak nyalini ayat. Sing sewidak nyalini ayat. Sing disalini kang disalini tinutur tamat. Pentol ya, wow, kemafut dilawan. Ya wene katurung turames. Langka rames ya, kok sahur sisan. Kok sisan imsak? Is anak, kan jane yang anak kok. Wong kerandon ceritane, wong orang ngerti Islam tapi saking sugihe muga kaji. Bulan puasa. Kewek puasa, tapi ngundangi kancang-kancangnya. Gimana kumpul. Kicampir lagi. Jam 5 sore. Wis kaya baik. Gampang-gampang aneh. Nggo nunggu buka. Yuk, medang-medang dingin. Ngerti deh. Sing batal puasa ke mangan tok. Medio. Nggo nunggu buka. Medang-medang dingin. Kayak torik persis. Yo nunggu buka. Udut-udut dingin. Udut tau ramangan orang ino ya. Kukusi sih. Kukusi itu buku melun. Ya Allah. Yo, merdeka, merdeka. Gempur Belanda, gempur Belanda. Merdeka. Yeah.
malam. Nama saya Karto Dengak. Saya ditugaskan Belanda untuk menjaga tahanan Saidin Macan Gembong. Masih hidupkah Saidin? Isi! Mati kon Belanda. Culnaku. Pateni bayaku, pateni. Ola pita. Saya adalah yang janjane wong Jawa ya. Mulane aku ana lagu sing ayo nyindir nyong nemen. Lagune engko nyontak ngundang kancane nyong. Dul. Dul bare. Tuk nuak dik nak empat nyong. Manis, manis, get manis. Coba kamu mengarang lagu, menirukan lagu, menyindir saya. Coba nyanyikan. Lagunya namanya Landeireng. Nyanyikan. Oke. Oke lah, para pendengar, kalau begitu. Landeireng.